Sehat hati, renungan singkat harapan tiada henti. Corak watak manusia dalam Alkitab, amanat Kristiani memacu perilaku rohani. Ibu bapak, saudara-saudari, anak-anak kekasih Kristus, mari kita mengambil saat hening sejenak. Mengapa engkau berkeluh kesah? Salah Tuhan tak mengindahkan nasibmu. Mengapa engkau berkeluh kesah? Salah Tuhan tak mengindahkan hakmu. Angkat hati, pandanglah karya Tuhan, arahkanlah matamu dan lihatlah. Angkat hati, pandanglah karya Tuhan, tidakkah engkau tahu dan tidakkah engkau dengar, Ia datang dengan kekuatan tangannya. Saat hening selesai. Aku melayangkan mataku ke gunung-gunung. Dari manakah akan datang pertolonganku? Pertolonganku ialah dari Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kami dan Tuhan Yesus ada pada kami. Amin. Sumangga kita ngulaken kidung pasaman Jawi angka 107. Kula sampun siyaga. Kula sampun siyaga Gusti, sumadyo nampeni Sabtu mulya. Kula sujud manembah Gusti, marang ngabiyantara sapunika. Mugi Gusti maringi berkah dumateng kawula ing samangkya. Kawula cumawis ing manah samekta ing ati. Sabtu paduka dateng ewa kingsing, saking ula buka ugi sapunika kuasa aminyo. Sabtu paduka wonten gesang kula, manah kula sampun siyaga nampi Sabtu mulya. Kula sampun siyaga Gusti, sumadyo nampeni Sabtu mulya. Kula sujud manembah Gusti, marang ngabiyantara sapunika. Mugi Gusti maringi berkah dumateng kawula ing samangkya. Kawula cumawis ing manah
ewa kingsel saking mula buka ugi sapunika wasak laminyo sabda paduka wonten gesang kula manah kula sampun siyoga nampi sabda mulya. Ibu bapak, saudara-saudari, anak-anak kekasih Kristus, bacaan kita saat ini diambil dari Habakuk pasal 2 ayat 1-4. Aku mau berdiri di tempat pengintaianku dan berdiri tegak di menara. Aku mau meninjau dan menantikan apa yang akan difirmankannya kepadaku dan apa yang akan dijawabnya atas pengaduanku. Lalu Tuhan menjawab aku demikian. Tuliskanlah penglihatan itu dan ukirkanlah itu pada loh-loh, supaya orang sambil lalu dapat membacanya. Sebab penglihatan itu masih menanti saatnya, tetapi ia bersegera menuju kesudahannya dengan tidak menipu. Apabila berlambat-lambat, nantikanlah itu, sebab itu sungguh-sungguh akan datang dan tidak akan bertangguh. Sesungguhnya orang yang membusungkan dada tidak lurus hatinya, tetapi orang yang benar itu akan hidup oleh percayanya. Demikianlah sabda Tuhan. Berbahagialah setiap kita yang mendengar dan menindaklanjuti sabdanya. Haleluya. Habakuk sedang menanti di menara pengintaian ketika ia diberitahu bahwa orang benar harus belajar hidup semata-mata oleh iman. Lalu ia mencobanya. Ia mendapati kendati zaman semakin gelap, hatinya tetap tentram dan bahkan mampu bersukacita saat orang lain mengeluh dan putus asa. Habakuk meneruskan amanat yang diterimanya dari Allah, dan berabad-abad kemudian sampailah kepada Rasul Paulus. Paulus mencoba kebenaran amanat itu dan serta-merta mendapati bahwa iman akan Allah yang hidup memberikan kepenuhan hidup kepadanya. Ia meneruskan amanat itu dan berabad-abad kemudian diterima oleh Martin Luther. Oleh iman, Martin Luther dibawa melintasi segala kesukaran dan memberinya nyanyian puji-pujian. Luther meneruskan amanat itu, lalu Wesley menerimanya dan serta-merta menaikkan puji-pujian bagi Tuhan. Sekarang kitalah yang menerima amanat itu. Kita membutuhkannya sama seperti mereka. Hari-hari yang gelap pasti akan datang dan melanda kita. Hanya iman yang hidup mampu membawa kita melintasi kegelapan menuju kemenangan. Dan giliran kita sekarang meneruskan amanat itu. Amin. Mari kita mengambil saat ini sejenak. Saat ini selesai. Semoga kita sami manunggalkan sedya ing pandonga syukur, syafaat lan kapungkasaning donga Rama kawula. Duh Gusti Allah Rama kasuwargan, ngaturaken guming panuwun ait sabda pangandikan paduka ingkang binabaring gesang. Saestu ngatak lan mbrek lampah gesang kapitadosan lan pangajeng-ajeng ingkang tansah ngener dumateng paduka
Mekaten ugi anggenipun mujudaken tresna lan syukur ing sauruting lampah gesang. Sabda pangandikan Paduka saestu dados panuntun wonten lampah gesang ing saben dinten. Duh Gusti wedal mirunggan menika sesarengan nyarengi kapitadosan pangajeng-ajeng umat kagungan Paduka ing sandenging jagat. Ingkang nembe katempuh ing pagebluk Covid-19. Gusti paring berkah anggenipun bangsa-bangsa pados sacara serius murih pulih ing jagat menika. Sae lumantar anggenipun ngawontenaken vaksin menapa dene vaksinasi ingkang kawujudaken sedayapun dados perangan anggenipun nylametaken jagat menika. Mekaten ugi penegakan protokol disiplin kesehatan menika ugi salah satunggaling perangan ingipun mujudaken puling kawontenan jagat menika. Mirunggan bangsa Indonesia, mirunggan kita Salatiga lan kita sakiwa tengenipun, ngenipun ugi ngawontenaken vaksinasi. Gusti berkahi mulih kathah tiyang ingkang sampun nampi vaksin lan menika dados kekuatan pemulihan ing Indonesia ing kita Salatiga lan kita sakiwa tengenipun. Mekaten ugi kawula minangka perangan ing masyarakat saged nyengguyung menapa ingkang dados program rancangan pemerintahan menika. Mulih menapa ingkang dados ancah pemerintahan ingkangipun mujudaken masyarakat ingkang adil, makmur, sejahtera, saestu kasembadan. Mekaten ugi Gereja Pasaman Paduka ing sandenging jagat ingkang Paduka timbali ngestokaken dawuh adi mujudaken pemeliharaan lan kesaksian Gusti ugi ingkang kanthi lan berkahi. Wirunggan Berat Pasaman Paduka GKJ Salatiga Timur anggenipun mujudaken pemeliharaan lan kesaksian lumantar program-program kegiatan gerejawi ingkang tasih winates wonten ing mangsa pagebluk Covid-19 menika. Peribadahan tatap muka ingkang wiwiti Gusti berkahi mulih sedayanipun sae, rancak, lancar lan aman sedayanipun. Mekaten ugi produksi ibadah sekolah minggu menapa dene perangan-perangan sanes ingkang kawujud sedayanipun minangka wujud tanggal jawab anggenipun gereja tinimbalan nuhoni dawuh Paduka. Mekaten ugi Duh Gusti rancangan-rancangan Berat Pasaman Paduka ing GKJ Salatiga Timur sae ing wilayah menapa dene pepanthan nyamat ugi Gusti kanthi lan berkahi. Wirunggan para pelados Paduka ingkang maujud ing peladusan kapradataning pasamuan, anggotaning komisi, kepanitiaan menapa dene tim, menapa dene tenaga administrasi lan pekarya. Gusti berkahi sedayanipun. Mulih menapa ingkang sami kawula ladosaken minangka wujud syukur awit sih kawilujengan Paduka ingkang mirunggan kababaring gesang kawula. Mekaten ugi Duh Gusti gesanging umat Pasaman Paduka ing sadengah bot repot ruwet rentenging gesang pangajeng-ajeng lan kabetahanipun. Anak-anak dumugi adi yuswa tansah Paduka kanthi lan berkahi. Wirunggan para kasepuhan adi yuswa ing kawontenan raga ingkang winates ringkih katebihna saking lokoro lan semplah aning kaparingana manah ingkang tentrem rahayu lan suka bingah. Mekaten ugi para sedherek ingkang nembe nandhang raga saengkang ing dalem menapa dening griya sakit Gusti paring tentrem rahayu lan suka bingah menika ugi dados sarana usada puling kegiatan kesarasan. Mirunggan manah pribadinipun ingkang tansah ngrasaken bilih Gusti berkahi menika ugi dados daya kegiatan. Mirunggan ugi para dokter juru medis ingkang ngrawat ngrimati Gusti paringi kasagetan murih saged mendiagnosa penyakitipun kanthi tepat, paring obat-obatan lan perawatan kanthi tepat, lan menika dados sarana uling kegiatan kesarasan. Wirunggan sih katresnan, kawigatosan, brayat kawula sami saestu dados daya puling kegiatan kesarasan para sedherek menika. Mekaten ugi para anem anggenipun tan kendhat ndedonga berusaha ngrampungaken studi, manggihaken judu menapa dene nampi pedamelan
Gusti berkahi menapa ingkang dados pangajeng-ajengipun, kesabaranipun, usahanipun muring titi wanci paduka para sedherek menika nampi menapa ingkang dipun ajeng-ajeng. Anak-anak kawula ingkang tasih sami nata masa depanipun lumantar sekolah wiwit tingkat dasar ngantos inggil, Gusti berkahi ing temen teliti, pinter-pinter njagi diri, kula menapa ingkang dipun ajeng-ajeng ugi saged kagayuh. Ngaten ugi para brayat-brayat Kristen GKJ Salatiga Timur manipun ngayahi jijibahan panyambut damel ing saben dinten, Gusti berkahi matemah datangaken kacekapan ing rejeki ing brayat kangge sangu anggenipun nglampahi gesang ing brayat menapa dene ngesui anak-anakipun malah ugi anggenipun mujudaken tresna dumateng Gusti lan sesami. Brayat-brayat Kristen menika tansah atut rukun sih sinihan lho dados tepa tulodo palupi ing pundi paduka papanaken. Mekaten ugi peranganing brayat kawula ingkang tebing papan-papan sanes kalautan kendhat anggenipun sami njurung ing katresnan, ing pandonga mila senajan to tebih kalau tetep ngrasaken caket. Mekaten ugi para sedherek ingkang nembe rempuh ing manah, semplah, sedih, nglokro ngadepi kawontenan gesangipun, ngadepi kawontenan jagat menika. Gusti ingkang babar tentrem rahayu suka bingah mila gumregah malih semangat malih nglajengaken gesang, nglajengaken kapitadosanipun. Duh Gusti paduka ugi pirsa lamireng sadengah panuwun lan panyuwunan ingkang sami kawula unjukaken sedherekipun kawula pasrahaken wonten kawicaksanan lan keadilan paduka. Sawetahipun atur pandonga menika kawula pasrahaken dumateng Gusti Yesus Kristus ingkang sampun mucal kawula donga Rama kawula. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma paduka mugi kasucikaken, kraton paduka mugi rawuh, karsa paduka mugi kalampan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kawula mugi kaparingan rejeki kawula sak cekapipun ing dinten menika. So paduka mugi ngapunten kalepatan kawula, kados dene kawula inggih ngapunten ing tetiang ingkang kalepatan dhateng kawula. Menapa dene kawula mugi sampun ngantos katandukaken dhateng ing panggoda, nanging mugi sami paduka walaken saking piyawon. Awitene paduka ingkang kagungan kraton saha wisesa tuwin kamulyan salami laminipun. Amin. Sumangga kita sami ngentaken manah gesang kita nampi berkahipun Gusti. Tuhan memberkati kami dan melindungi kami. Tuhan menyinari kami dengan wajah-Nya dan memberi kami kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepada kami dan memberi kami damai sejahtera hari ini sampai Tuhan Yesus datang. Amin. Angkat hati, renungan singkat harapan tiada henti. Corak watak manusia dalam Alkitab, amanat Kristiani memacu perilaku rohani.